Halo dulur-dulur online, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sih ya arep nyepilkan guys. Iki dhisik entuk pertanyaan konggone family online. Aku niki atas nama Mbak Oktavianti, nggih. Pertanyaan ini ngene guys, tak bacakan nggih. Maaf DC, itu sebelah kamar atau apa deh? Soalnya belum pernah lihat kamar yang sebelah. Maaf nggih deh. Berarti ndek iki penasaran guys. Mbak iki penasaran kamar sing sebelah endi yo guys? Apa kamar sing apa ki omah ngarep, apa kamar sing omah mburi yo guys. Desih ki yo bingung. Nek rumangsaku mbiyen-mbiyen ki yo wis pernah tak sepil kabeh, tapi mbak iki engko nang pengikut baru. Apa piye nggih? Lah terus desih ki bingung. Lah yo cramono ki kamar sing sebelah endi sing tak syuting dingi videoku ki tak delok ki apa kamar sing sebelah gudang kuwi yo guys. Maksudnya sing tak nggo gudang kuwi lho. Mungkin ae ki kuwi guys sing dimaksud mbake nggih. Nggih, pokoke dhisik ki siap nyepilkan wong kamar ae guys. Dhisik ki dadi wong ki losdol, gek enek dek kata-kata kuwi terus dirahasiakno, ndi sing kamar ndi sing dirahasiakno ki gek enek. Los kabeh, kamar yo terbuka, apa isine yo tempat tidur guys, gek enek sing liya-liyane iki gek enek. Kamar yo isine mek gudang terus karo apa tempat tidur. Oke. Nggak tak sepilkan yo guys. Dhisik iki ora nek pelit masalah gek enek nek ceritane kamar ki terus tak kunci ae kuwi isine apa wis gek enek guys. Nek wong-wong ngono kan kadang yo enek nggih, gak semua nganu di konten ngono yo enek, tapi wong enek pertanyaan ngono timbangane do penasaran nggih. Untang gek-gek iki dhisik iki piye ngono, penasarane iki ngono paling guys. Apa kok kamar kuwi gak pernah dibuka ki isine apa ngono. Biyen ki pernah tak sepil ki pernah guys. Tapi dhisik ki isin malu wong kuwi ngono gudang. Isine iki ya bekakas apa ae ki enek ning jero kono guys. Ora memper cara disyuting ki malu-maluin. Engko nek tak sepil engko sampean mesti ngene, ya Allah dhisik lho gudang kaya ngono kok ya disepil. Iki panyuwunane Mbak Oktavianti lho nggih. Panyuwunane Mbak Oktavianti. Iki dhisik nuruti family online. Ora kok terus mamerno gudang ngono gak ya guys. Jadi family online ki penasaran. Wong dhisik dhewe nek penasaran nek malah gak iso tuku, kebayang-bayang ae. Apa ya kok gak didohno. Ngene iki cara enek pertanyaan ngene iki lho guys. Ngene iki nek gak tak sepilno, kok family online yo apa ya isine kamar kuwi kok dhisik gak nyepilno. Jadi kok gak terbuka ngono lho guys. Ya tetep tak sepil, mbah kuwi rupane iki kaya kapal pecah, mbah bekakas sapa sing ning jero ngono kuwi ya guys. Engko tak sepilno, gampang. Ora usah kuwatir karo jenengan nggih. Dhisik iki wonge los, wonge apa anane. Nek A yo A, nek B yo B. Lah mbok kuwi gudang, kuwi kamar mandi, kuwi panggon apa ya tak duduhno guys, tak sepilkan, gak usah kuatir misah dhisik nggih. Oke, tak sepilno langsung nggih guys. Iki tak sepil mulai kok ngarep omah ya guys. Ben gak penasaran. Iki ruang tamu. Terus sing kamar paling depan kuwi jerone iki isine guys, isine freezer.
freezer anak lanang guys iki dititipno ning kene soalnya ngene ndek iki setrome ora kuat. Tak bukakno isine. Isine apa, Dek? Isine es batu. Isine es batu guys. Mau dhisik sekesuk ki urung gawe. Urung kober nggih. Es batu yo karo lombok yo karo mbah sembarang apa tak titipi kene iki guys. Nih terus tak nggo karo kamar salat. Iki kamar sing utama, sing paling depan ya guys. Kita nggo kamar salat. Soalnya kamar salat iki nek di apa panggokno sing sebelah kono ngarepe kamar kan gak entuk. Lah iki sing kamar utama. Patenane sik balone. Nah, kamar utama kita nggon salat guys karo dinggone freezer. Terus iki kamar kedua. Kamar kedua iki nggone Dek Dinda. Iki enek ratu bubuk manis ning kene, guys. Lho, bar ko sawah sulam, entek pirang pocong mang nek sulam. Walah, entek 3 pocong sampai jam 10. Kuwi lah ya wis mergawe, guys. Terus engko istirahat. Jane wong poso ki yo ngono kuwi ya gathuke. Mergawe sak gathuk-gathuke. Kesel istirahat leren iki jenenge wong poso. Lah nek wong ning Tegalan kon poso ya munting. Sok nek ngabuk jemukak nggih gak pareng. Gak kuat ya pareng. Nek gak kuat ya pareng jere guys, piye ngono kuwi. Kandhanane kok angel ya. Iki kamare Dek Dinda guys. Sabune Tak pasang selambu, bocahe yo gak gelem malah disisih norono ngono ki. Enten pora. Kadang nek bengi ki malah mbumbuk ning ngisor nganggo kasur lantai kuwi. Ngono ki gak yo. Ki kreasine Dek Dinda ki. Gawe tempat buku ki saka kerdus iki lho guys. Iki kerdus Supermi lho, kerdus mie sedap sing digawe. Tapi terus dilapisi nganggo apa? Bungkus kado. Tapi hasilnya yo apik yo bagus kok. Yo koyo rak-rak. Nang kae kok. Nek enek ae kreasine iki. Iki tas tempat buku ngaji. Terus iki ada minyak baju. Ya sing ngono kuwi, guys. Ini nek tak sepilno ngene kan pemirsa ki dadi gak penasaran sing urung ngerti lho nggih. Nek sing wis ngerti ya wis losdol apa adanya, guys. Terus iki mengguri. Iki nggurine lemari. Nggurine lemari yo iki, guys. Iki lemarine, terus kamar sing sebelah kono kae yo kamar, guys iki. Iki yo kamar padha wae. Kamare dhisik, kamar susah. Kamar susah, kamare wong tuwek, guys. Ya wis ngene iki nggih. Setiap kamar ki tetep tak paringi selambu. Nek gak selambunan dhisik gak iso turu, ngerti nyamuk siji nging ning kupingne wis grisen dhisik, guys. Gak iso. No, iki trimo ndoprok ning ngisor meneh, guys. Soale kasure yo kasur kapuk biasa ki ora busa. Nggih, dadine persiapan kamar telu ki apa ya, guys? Sewaktu-waktu nek Dek habis ki pengen bubuk kene. Dadi dhisik kon mbuh piye-piye niki ora untel-untelan karo Dinda ngono, guys. Lagi kamar sing sebelah kene, sebelah kiri iki. Lah sing sebelah kanan muter. Sebelah kanan yo kae. Iki sing bergandengan nggone Dek Dinda yo kamar. Iki depane rencana ki tak kon nggo ngetan karo Mas Agus, tapi sing konone urung siap. Kamare Dek habis ki arep dicat dhisik jere. Ikan depan sak kasore, maksudnya sak busane iki tak weno Mas Agus, guys. Iki bagiane Mas Agus, tapi urung sempet nggawa ning omah etan ki ya sementara jek tak nggo bubuk. Lah nek ndeke pas bubuk kene ya Mas Agus ki do ning kene karo Mbak Ana. Maksudnya bubuke lah sedese ya sing ning kamar kono kae mang. Tapi nek dia habis gak ning kene ya terpaksa iki tak nggo
bubuk ngono guys. Iki nekane wis tak griseni ae. Bayange nang digo ngetan le engko nek habis sak wayah-wayah pengen bubuk dhewe. Jere sik mak kamarku ki tak cete dhisik ben rapi engko anggek digawa ngetan. Dadi adil guys, Dik Dinda 1, Mas Agus 1. Wis sak kasore, wis sak depane. Lemarine yo Dinda ki ning kamar 1, Mas Agus wis tak bagi 1. Ngono guys. Kosmetike dhisih ki apa? Minyak bajune yo ngene-ngene iki guys. Embodine. Cawisane yo press care, ora menyala nek bengi runge buntu. Yo wis ngene-ngene iki, dak kelek. Wong tuwek guys, apa embodine lipen yo lipen rego murah-murahan. 6.000. Sing penting lambene ora pecah-pecah. Wis ya wis ngono ki ya guys, iki kamar sing ketiga. Lah sing dimaksud Mbak Pianti kemang kamar sing sebelah ndi ya guys. Dhisik yo bingung. Apa kamar sing sebelah nguri iki? Sing iki yo guys, paling sing dimaksud yo kamar gudang iki. Tak sepilno, Mbak. Tak sepilno kabeh ben jelas. Nah iki pawone dhisih yo wis ngene iki. Berantakan. Pawone wong desa yo wis maklum yo guys. Omah desa ki yo wis ngene iki. Apa adanya. Wis tak kondur kene ben jelas iki. Jadi medun teratakan ki 3 tingkat guys. Tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3. Ya ngono kae. Ngisore iki ngono kuwi. Iki sing omah tapi yo darani omah ki urung omah guys iki. Ijek kaya kandang doro. Nek omah ki ora ngene iki cuma templek-templekan kaya garasi mobil ngono kae lho. Kok apik men garasi mobil ya guys. Wong trimo seng ditemplek-templekno dhuwur kok. Ngono lah ya panggah bersyukur ning desa ngene wis kondang guys. Ki mbiyen desa iki pengen ngambakno omah iki, cuma ki piye ya guys, tuku gendeng yo malah luweh larang lah, akhire yo seng. Mangkane nek udan blebek iki kopok ki yo perkarane iki seng iki guys. Buta iki mek jembar terus apa jenenge nek wong desa ki yo ngono kae yo guys, pengen iki jembar, ombo, luas ngono kae. Yo sing ngene iki isane dandan yo agek ngene. Sing dhuwur ijek pating terombol kaya ngono kae. Wis bersyukur sing penting nek udan ora kodanan, panas ora panasen ngono lho guys. Nek dipikir ngono wong ngejar donya iki gak enek enteke. Ya wis apa adanya, iso dandan yo alhamdulillah, urung iso yo muga-muga iso. Jenenge cita-citane wong ya guys. Nah iki tak sepilno kamar gudang sing dimaksud Mbak iki mesti sing kamar iki guys. Kan ora tau tak buka iki mergo apa? Mergo desih iki yo isin, malu, jerone iki apa? Jerone barang-barang sing ora terpakai. Gudang guys lho. Paping. Biyen kan omahe desih iki paping. Dadine papinge di apa? Ringkes dikek kene terus diganti granit kayak guys. Iki diumbulno sampai enek 1/2 meter luah iki. Makane munggah iki ke omah nguri sampai omah ngarepi walalah guys, nek gak kulino cara mono walah Mbak ya Allah sing gak tau rene. Munggahe kok sakmene dhuwure, lah iki munggah ping pira ngono nak wis langsing ngono. Mangkane kulkas ki maune kan ning kono guys, ning omah ngarep. Saiki wis tak kek kene guys, selama dombrah-obrah ki wis cek jumblek ya ning kono kuwi. Dadi apa njupuk lombok, apa njupuk sayuran, njupuk apa ki wis edak entuke masak ngono guys. Alah mbuh, yo cek gas-gas ae ape lur niki yo angel. Yo saeling-elinge lah yo lur, yo maaf lah pokoke isane yo gas-gas wis kadung kebacut
Guys, iki ya sing ngene iki. Isine iki sing ngene iki. Jero iki jenenge wong gudang. Iki bak-bak iki apa? Tadoh talang bocor. Iki nek udan sewaktu-waktu iki ya, talange iki bocor. Engko ditadohi ngene iki, guys, Mas Sam. Lho, isine apa? Gendeng. Ganggan sulam nek gendenge do pecah. Iki nek turan ndeknane kae, guys. Lagi kayu-kayu sisa bar dinggo bangun kae dikek ning jero kene iki. Ya wis gudang ngene iki, enek isine ya wis mbuh layar sembarang kalir iki enek ban pickup, enek apa bar diganti kuwi. Lah iki terpal sing dinggo nyiram bako. Sok nek 3 kan iso dipake neh ngono lho, guys. Iki abuk urea. Bar dinggo ngabuk lho LPG. Apa gak menyala isine ya sing ngene iki. Iki meja nggo nyetelika Dik Dinda. Ya wis ngene iki, guys. Iki depan iki mbiyen iki bekas kandang sapi. Makane di mester kaya ngene iki, guys. Iki kandang sapi mbiyen zamane Pak Su sek mbakul gede-gedene kaya, guys. Maksude cek gede iki yo ngene, cara mono duwe modal pira tukokno sapi, dikek ning kandang. Sapi 8, mbah 9, mbah pira dikek ning kandang. Engko terus digone paingan, digone lah saiki wis sapine nyelot entek wis cutel sapi keterak PMK. Wis doarang sing ngopeni sapi, guys. Wong tani-tani saiki do dienakno mek mbaon. Mek mbaon do tuku mbaon do amban-ambanan. Sapine malah doarang sing duwe. Ngono. Lah iki gudange dhisik. Wis yo, Mbak, jelas to sampean? Isine yo ngene iki. Gudang. Gudang nek gudang garam, guys, duweke akeh. Nggih, lah iki gudang berantakan. Gudange kok kapal pecah ya wis ngene iki isine. Wis ngene iki. Mangkane iki kordene tak tutup ae, guys. Dhisik ya malu apa ngetokno iki. Ki aja kok sampeyan iki pengen disepilkan ngene jane ya gak pantes ya wong gudang kok di syuting. Lah iki nek iki tetep tak buka terus, guys, soalnya ya kanggo rono rene ngono kuwi. Dhisik nek jemur baju gak pernah ning jaba. Pokoke ya sing ngene iki nganggo fiber. Iki kumban sing ndek ingi sedina kan udan ae dadi urung garing malah ketambahan esuk iki mang. Dadi ya sarat-arat kaya sepur dur kok kereta api, guys. Ya sing ngene iki. Mesin cucine wis ra ketok. Terus iki kamar mandi nih. Lho, andukku mang tak gorene ya. Apa ya wis ya? Oh iya wis kok. Ya wis iki, guys, ya sing ngene iki, kamar mandi iki ning jero omah ngene nek wong mati, bar nek wong mati iki dhisik yo gak wani kok. Cek panggah tak kon ngeter. Padahal iki ning jero omah lho, ning jero kamar mandi niki. Tapi yo panggah tak kon ngeter. Yo gak wani, guys. Kadang nek ape ning apa kamar mandi ngono iki Pak Sus tak kon lungguh ning kene iki andeng rak serandal. Apa ora yo heran, dhisik iki paling pol jereh dadi wong iki. Nah iki gerabah perabotan kiriman dari ibu Taiwan. Ya wis ning kene iki, guys. Sembarang kalir barang mulai cilik sampai gede. Ya wis iki hasil kirimane ibu Taiwan. Muga-muga ibu di Taiwan sehat selalu, panjang umur, murah rezekine. Ya, guys. Wis sembarang kalir cara tak sebutno siji per siji sampai sak konten dhewe. Sampai tak gawekno rak sakmene gedene iki lho, guys. Mulai desih iki isek melok kerja Mas Lalimantan mulai dari awal isek ning omahe Mbah Jami sampai temekane saiki desih duwe YouTube dhewe iki. Kiriman kanggone buke iki jek terus menerus. Gek enek mandek-mandeke, guys. Iki malah kiriman serandal kuwi sing di arep-arep buke wis teko napa dereng De paketane serandal. Wis ditekokno ae, guys. Ya wis ngene iki, guys. Iki sing tempat tak nggo makan
buka sahur ya wis ning kene iki guys. Omahe iki wis ngene iki, keadaane wis ngene iki ya. Kae family online maringi saran, gledeke saiki ya glowing, dicet. Biyen ki walah mbleketek kaya kletong bosok ngono ki lho guys. Saiki ternyata family online maringi saran, sarane dienggo hasilnya ya bagus, ya glowing. Modal duit 100.000 dipasai dhewe ditumbasno cat. Akhirnya dipandang mata yo tetep bagus, orang bleketek kaya tungkakku. Lah iya maksudnya kan gledek lah ndek men aja diomongi family online ngono ora yo cek rupane kaya kletong sapi ngono kae. Pandangan. Pandangan ya tetep mata. Nang kuping. Pandangan mata iki apa neh kowe kok wis rene ndah iki yo. Kowe ora roh mamak sekesuk kok wis bingung kowe. Piye? Emang untung lawangku gak tak lebih, cara tak lebih kak. Mama. Sakit tak? Mama. Cek piye dohno Pak De sing sakit sing ndi? Lah ngalem glodhe ngalem padune De. Padune yo ngalem yo kok. Lah. Lho apene ndi? Ngantuk ah. Apa assalamualaikum. Apa assalamualaikum neh ngono. Nggih. Nggih. Burung enak, cek sepet. Cek remu-remu. Iki mulai perabotan sampai rene iki buke kabeh, guys. Wis tak pajang kabeh ora nek sing tak singgah-singgahno. Singgahane ya wis ning kene iki. Iki jenenge wis singgahan, guys. Tapi kan ringkes praktis ngono. Iki jane family online ngekeki saran kon numbasno plastik ben gak kena debu. Tapi yo piye meneh yo, guys, yo urung kober ngono kae lho. Diparingi saran yo mok nggah-nggih yo ora kepanggih. Di ngene iki lho, Dok. Ngene iki enek plastike ngene iki. Dadi basine iki uga kena debu. Cerope nganggo neh iki karek. Jane yo enek ning Shopee iki akeh plastik-plastik ngene iki. Tapi wong aku nutul-nutul ning HP ki yo pinter ora kaprah. Dadine yo kliwat kebet. Golek yo. Ngantek saking pintere ngantek kebat liwat ngirim-ngirimi apa yo guys. Lho wong jenenge aku lho yo. Yo mikirku ki ngene lho, kan enek leh anu apa? Minyak kelek sing cis-cis kuwi. Lah pikirku yo ora nutul kok ujug-ujug Shopee-ne teko. Lho. Lah apa Mas ngono jere apa? Nek ngaran deodoran. Lah aku rek ora pesen ngono. Lah untung mok 37. Lah pikirku yo tak tutul-tutul tok nek. Dadakan untung 37 lah nek juta-jutaan terus piye tak nggo bayar apa mikirku. Makane aku kapok ora nutul-nutuli Shopee. Yo ngono kuwi, guys. Walah. Iki yo wis ngene iki nggon tempat meja makane dhisik yo wis ngene iki. Niki enek payek, enek kerupuk gendar, enek. Lah iki mbak-mbak sing anyar iki lho pengen disepilno gudang kae lho. Gudangku kae gak tau tak buka Dok. Paling mungkin ya kuwi sing ditekokno. Kamar iki sebelah opo, De? Isine opo dadak jero isine badalah rosokan. Ngono ya, guys. Cek mimik, Dok. Saiki mimik, Dok. Iki lho Dek mimik nang kene. Nih, yo ngene iki ya, guys. Iki belakang rumah dhisik yo wis iki. Ya wis ngene iki, guys. Belakang rumah dhisik. Ya wis watese ya wis iki, kene iki dadi tanah sakmene dindum-dum karo sak anake Mbah Kung. Kae kamar mandine dhisik kok ngono tapi tak nganu lawange kon jero. Ya wis ngene iki, guys. Wis. Iki sebelah kanan rumah dhisik. Nek kok ngarep ya sebelah kiri, tapi nek kok nguri ya sebelah kanan. Guys. Yes, mulai nggih. Nggo ceritanya dilanjut lagi. Ini ya, guys. Ya wis ngene iki. Dapure dhisik.
gak duwe pawon sing nggo kayu bakar ini gak duwe guys, sing duwe Mbah Dok. Dhisik iki wis ning kompor ngene iki ae. Ya Allah guys, mendungi lah kok wis koyo ngono meneh. Anggek wae jam 12. Udan yo, muga-muga yo aja angin aja gluduk. Dhisik iki nek gluduk iki tenan guys, walah trauma. Wayah maghrib ngepas sujud. Bintang gluduk mak jeblas iki koyo ning dhuwur uteke dhisik ngono lho guys. Walah aku iso sampai salatku iki batal pokoknya brangkang lampu pas mati. Terus iki tak eling-eling yo cek kudu guyu lho salat ndungu gluduk kok. Ngepasi sujud rek terus bablas aku nyumuluki bapak. Tak eling-eling iki kudu guyu dhewe aku. Bangetan aku salate tak batalno guys perkara gluduk mati lampu. Pas adzan duhur ki lho guys. Jam 12 gabahe wis do digulungi. Wedine nek koyo ndek kudanan deres. Ki nggone make kan wis ping pira ae Mbak Pur gak dintas iki. Kok sik digulung-gulung nah ngono lho. Gabahe ki lho. Nggih ping pindho. Nah, tapi wong panase sediluk-sediluk tok ya. Ya mendungi wis koyo ngono nah iki. Piye guys ini ki kok diglebek udan terus nggih. Udan ya sing maringi sing kuwasa ya tetep bersyukur. Nek gak udan jere gak udan, nek diparingi udan ya tetep bersyukur. Alhamdulillah ya guys. Tandurane ben lemu. Wes. Halo lur. Dhisik iki ngomong lur iki wagu ya, guys. Kan biasane guys dadi lur. Entuk kowe eling-eling ki malah eling-eling kuwi lar lur. Jane iki nek wong desa ki ora kaya dulur ngono nggih. Tapi iki tidak terbiasa. Dhisik iki belum terbiasa. Engko mungkin nek wis terbiasa ya pantes ya guys, tapi kok ketok iki tak sawang-sawang iki lar lur iki malah kaya piye lambeku ki pletoten lho guys, bekekuk kabeh omongan iki. Ya wis penak guys ngono ae, diapa-apakno iki ya wis. Marai ket awal mula gawe video iki ya wis guys, dadine wis manggon ning kuwi guys. Ora tek terus diobah-obah enek sing biyen lho kok pantes bolo-bolo malah piye ngono. Aku ki malah serba bingung, serba repot piye pantese ya wis ciri khase dhisik dhewe ngono ya guys. Ora sah tek ya mbah kuwi guys iki jere enom apa tuwek, sing penting tak sapa kabeh. Nek sing lebih tua dari dhisik nggih pokoknya tak sapa jenengan nggih panjenengan, tapi nek sing sak pantarane dhisik nggih guys pokoknya tak gawe sedulur kabeh ngono lho guys. Ape lur ape anu ki yo pekekuk kabeh. Ya wis gak apa-apa yo guys, isane yo wis ngono. Ket awal mula yo wis ngono, dadine aku nek dileh-leh ki malah bekekuk kabeh, malah pletoten kabeh ning lambe iki. Ki mau Dek Dinda ki nyeluki dhisik. Bu, ditelepon Mbak Ana, sampean iki ditumbasno kudung iki warna ngene iki seneng ora ngono, guys. Ndi cek golekno sing ndi? Iki warna iki. Ini iki guys warnane iki kudunge. Mau Mbak Ana kan ning Najah, maksudnya Najah ki toko cepu ngono guys, toko khusus kudung-kudung apa ya baju barang lho. Baju barang. Cek kuwi apa ya, Dek? Mas aku nek tangi turu Dek Dinda iki guys. Wis salat dhuwur, mau salat sik.
ngene iki. Terus ngene iki. Kan warna sing baju sing tak dandakno kuwi lho, guys. Warnane apa nduk ini iki warnane? Biskuit. Biskuit. Biskuit roti kuwi ya? Lho. Warnane biskuit iki, guys. Iki dhisik emang kan ndek ini kan tak engko nek tumbas kudung yo aku ditumbasno misan nduk. Aku kan gak iso milih-milih warna tur ngarani lah yo gak iso. Nggih Bu, sesuk aku tak ning Najah ngono, ning toko baju toko Najah guys cepu. Dadine yo terus digolekno gercep iki paling anggek teko ndek. Emang jare ape numbasno adik wi lali. Ape numbasno Dinda, engko Dinda ben golek ning online dhewe yo, Dik. Apa yo Rono nek Tante Rono melok. Kene cepu. Wis ngono ae yo, guys. Kontene sesuk dilanjut neh nggih, soal iki mendunge yo peteng. Dhisik iki ape ndang persiapan masak, guys. Engko nek apa gek-gek ndang mati lampu neh koyo kae. Wis ngono ae nggih, donga dinunga semoga family online semuanya dimanapun panjenengan berada sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, nih guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu nggih. Sing terkena musibah banjir semoga tidak ada korban jiwa. Semoga selamat semuanya. Semoga diparingi apa kuwi selamat seger waras, guys. Donga dinunga nggih. Ngono ae do rono-rono do banjir, guys, do banjir ya Allah. Semoga selamat.